الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ونخص خصوصا إلى محمد نووي الجامع البندري الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب Kandun faslun fi adabil istiqad nikum ya. عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku ana anggit fasal suci fi adabil istiqadi ing dalem tata kramane tangi minan naumi saking dur wa adabil lubsi lan tata kramane nganggo kelambi wa hadhihi tarjamatu utawi ikilah tarjamah iku sakitatun gugur fi ba'din nusafi ing dalem setengah biro-biro tulodo fa idza staiqadta monggo arekalane tangi sapa sira fa idza staiqadta monggo arekalane ngarepake tangi sapa sira arabta tegese ngarepake sapa sira al-istaiqadhain tangi minan naumi saking tu litahsilil fadilati krono ngasilaken keutamaan al-ulama kang agung wajtahid mongko nemen-nemen ana sapa sira pitolabi ing dalem nyufri pitolabi antastai qadha ing dalem nyufri ento tangi sapa sira qabla dhul'il fajri ing dalem sedurunge metune fajar li usolliya supaya salat sapa sira awal waqti ing dalem kawitane waktu li anna tadrisa krana temen setuhune salat ana ing wektu peteng iku aula lebih utama minat tanwiri tenimbang waktu padang li anal insana krana temen setuhune menungso iku idza syara'a alikalane tumandang sapa insan bisolati ing dalem salat min awalil waqti saking kawitane waktu wa fi dzalikal waqti lan iku ing dalem mengkono waktu zulmatun utai peteng kanat monggo ana sapa malaikatul laili malaikat kang jaga ing dalem wektu bengi ana iku hadiratan hadir summa idam taddat monggo nuli ari kalane dadi dawa apa salatu salat oleh dadi dawa kuwi mau bisa babi tartilil qiraati kelawan sebab ngalon-ngalonake wacan hatta zahara sehingga pertelo apa ad-dawu padang kanat monggo ana sapa malaikatun nahari malaikat kang jaga ing dalem wektu awan ana iku hadiratan hadir aidon halal mani padha karo
wa hum utawi malaikatul lail wa malaikatul nahar iku yasyhaduna padha nakseni sapa malaikatul lail wa malaikatul nahar nakseni salatahu ing salate insan wa aidon lan kaleman pun dados nalika kita ngarepaken tangi, usahakan tangi sebelum fajar. Karena apa? Supaya menghasilkan, memperoleh faidah-faidah yang besar. Maka dawuh Ki Musannaf niku wajtahid supaya bisa bangun sebelum fajar itu ada kesungguhan, ada usaha-usaha yang maksimal. Jadi ijtihad niku berusaha secara maksimal, niku bahasa Arab niku ijtihad. Ijtihad niku diambil dari mati jahada diikutkan wazan ifta'ala. Ifta'ala yafta'ilu ifti'alan wa huwa mufta'ilun wa dzaka mufta'alun ifta'il. Ijtahada yajtahidu ijtihadan wa huwa mujtahidun wa dzaka mujtahidun ijtahid. Jadi berusaha secara maksimal supaya napa niku bangun sebelum fajar. Mestine sebarenge tangi nggih napa niku wau yuduriyin terus membaca doa falak tinas, syukur-syukur niku dibarengi kalian maos doa akhiripun surat Kahfi niku sing monine qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Niku akhiripun surat Kahfi sederenge film dipun waos ping 7 sawise maos nyuwun kalian Gusti Allah, ya Allah kula nyuwun dipun gugah jam sekawan badhe ibadah dhateng panjenengan. Lah ketika sudah berdoa tapi belum yakin doanya ini ampuh apa enggak, jangan-jangan wis dongane ora ampuh ternyata urung bisa tangi. Nyanding HP-ne di sanding, alarmnya dionek-onek setel jam 4. Nek asih kuatir mbok engko HP-ne ora moni pesen sing wis di bojo ya pesen karo bojone gugah jam 4. Sing urung di bojo ya pesen karo biyune yang gugah jam 4. Subuhan kasih. Alhamdulillah niku ijtihad. Jadi usaha yang sungguh-sungguh. Jadi usahanya maksimal. Jadi nek kepengin tangi sebelum tulu'il fajri tidak ada usaha yang sungguh-sungguh ya akhirnya bisa jadi tanginya awan. Lamun gelem ya tangi ora ya wis. Sikane subuh niku kapan? Karena apa? Karena bangun sebelum tulu'il fajri di situ ada fadilah, ada keutamaan yang sangat besar. Antara lain hati kita itu akan menjadi padam. Hati menjadi padam. Ditebihaken
saking penyakit-penyakit hati. Itu antara lain. Ini penting ya, penting. Sebab kata sholat id cilik tapi podo subuh niki dolangganan ini. Tapi ya boten apa-apa. Artine amdal sholat niku anisyan wa naum. An-naumu wanis. Imu boleh sholat niku ya antara lain lari karo turu. Tapi anggap turun jarak niku nggih. Turun jarak, orang berusaha kepiye carane mentangi gasik. Nah, jadi ketika diperkirakan tidak bisa bangun pagi sebelum fajar, ya usahakan jangan bergadang terlalu malam. Itu antara lain usaha-usaha untuk tidur bangun sebelum fajar. Enak biasa subuhan itu ora tangi tapi meleken itu ngurmengi kuat. Padahal kulo khoyal ngobrol ngalor ngidul ngetan yo. Sing ora ana gunane. Jadi rugi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Karim. Mulane ijtihad. Jadi berusaha semaksimal bagaimana caranya supaya bisa bangun sebelum tulu'il fajr. Tapi ini Kanjeng Nabi piyambak niku nate podo subuh. Sebab Kanjeng Nabi niku wekdal niku sampun ngantuk banget. Dipun derekaken kalian sahabat. Pun jenengan tilmon rumiyin Rasulullah mangke kula singgah jenengan nek pun manjing wekdal subuh. Salajeng Kanjeng Nabi menika sare ternyata pendereke Kanjeng Nabi niku nggih melu mriyep melu turu. Sing akhiripun Kanjeng Nabi kalian pendereke niku tilem subuh. Matahari terbit sehingga merasa panas terkena sinar matahari. Akhirnya Kanjeng Nabi niku bungu. Bungu. Cara bahasa kenane kuwi lho jera mbugah nyung kalau melu turu. Nek orang mbugah terus iki kepriwe? Wa ma asobaka faqad asobani. Kulo sami kan panjenengan kulo nilai ketilu. Saya ketiduran sampai lelap. Sing akhirnya Kanjeng Nabi menika napa niku menjalankan sholat qodok subuh. Dan ini bukan berarti Rasulullah itu mboten keranten bisa tangi itu mboten. Memang karena sudah didesain oleh Allah Subhanahu wa taala digawe kon kaya kuwi. Supaya untuk contoh umat-umate ngerana sing tangine kawanan niki kan qodok. Dan hanya satu umur itu satu kali. Dan umatnya kan golaganan ya. Rasulullah satu umur itu qodho subuh itu hanya satu kali. Itu pun didesain oleh Allah Subhanahu wa taala digawe nang Gusti Allah kon salate kok men qodho kepiye carane. Ya, tapi ngger umatnya niku ya wis golaganan. Niki bedane. Ya Allah, malah lucu maning niku teng cerita-cerita santri beling nggih. Santri beling ben aja digugah. Teng keamanan niku jam 3 nembe badhe film niku sirah diblebet kemulan rapot kampilan kantalan mangke nyanding gelas dingseni banyu putih ditutupi. Jadi gayane gaya wong liya. Jadi nang keamanan aman ora digugah.
Terus 3 kali seperti itu nggak ketahuan, dilalap meriang temenan. Meriang temenan, pas lagi meriang digugah kon subuhan. Sebagai apa mengendarani aku kawin biasanya seperti itu. Lucu malih kadang-kadang tangine pun awan, terus sarungan rapi, ngangge koko, ngangge peci rapi, nyulit tutup ngadeg nang ngarep lawang kamar pondok ya. Jadi gayanya kayak wong subuhan, tapi mripate sih betul. Alhamdulillah ngenten-ngenten. Lah niku nek terbiasa niku akhirnya menjadi ada latihan tangi sebelum fajar. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab nopo salat nang wektu peteng subuhan sing ngasih peteng niku disaksikan oleh malaikat penjaga malam. Lah, ketika membacanya suratan itu panjang dan tartil sehingga ada padang itu disaksikan oleh malaikat yang menjaga siang. Maka 2 malaikat penjaga malam dan penjaga siang itu menjadi saksi sholatnya orang tersebut. Jadi seumpamanya besok datang akhirat itu protes pundi ganjaran kula Gusti nalika kula menika sholat subuh, nalika kula jamaah subuh. Akhirnya Gusti Allah itu perintah datang malaikat jel arsipe wong kowe buka, boleh subuhan anu wis jam itu apa setengah 8. Akhirnya dibuka, nggih leres tiyang niki anggenipun subuhan menangi waktu peteng lan menangi waktu padang. Masya Allah, jadi disaksikan oleh 2 malaikat. Niki kita. Tapi nggak sholat jam itu keberikutnya. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-insanu utai menungso iku idza syara'a. Al-insanu utai menungso iku idza syara'a rikalane tumandang. Sapa insan fi sholati subhi ing dalam sholat subuh min awali hadal waqti saking kawitane ikilah waktu wamtadat lan dadi dawa opal qiraatu qiraah wa fi asna'i hadal waqti mongko ing dalam tengah-tengah ikilah waktu yang qalibu balik opo al-alam wa alam min zulmatin saking peteng balik ila dawi maring padang. Fadzulmatu mongko utai peteng iku munasibatun mangkesi lil mauti maring mati wal adamilan madam ora ono. Wadau utai padang iku munasibatun mangkesi lil hayati maring urip wal wujudi lan wujud. Jadi ketika orang itu sholatnya di awal waktu itu bisa menemukan napa niku peralihan alam ya, dari gelap sampai terang. Nah, gelap itu ibaratnya kematian dan adam. Nah, daun padang niku merupakan gambaran dari kehidupan dan wujud. Bismillahirrahmanirrahim. Fal insanu mongko utai menungso iku lama qoma semangsane tangi sapa insan tangi min manamihi saking ya Allah turune insan faka'annahu mongko kaya-kaya temen setuhune insan iku inta kolamali
sapa insan ngalih minal mauti saking mati ilal hayati maring urip, wa minal adami lan ngalih saking adam alilal wujudi maring wujud, wa minas sukuni lan saking anteng ilal harakati maring obah, wa hadhil halatu utai ikilah tingkah al ajabiyatu kang gumunake iku tasdadu ningali apa al-qulu pira-pira akal bi annahu kelawan temen sedune kelakuan iku layak biru ora kloso ala hadza taqlibi ngatasé ikilah malik sapa ilal khaliqu ainggat kang ndadekake bil hikmati kelawan hikmah. Fa inna idin mongko nalika iki layak diru ala hadza taqlib ilal khaliq yastaniru dadi padang apa laklu akal binuri hadil makrifati kelawan cahayane ikilah makrifat, wa yatakhallasulan selamat apa akal min maradi qalbihi saking ya Allah sakite atine akal. Fa inna aksarul khalqi mongko temen setune lebih akeh-akeh makhluk iku waqa'u tumiba sapa aksarul khalqi fi amradil qulubi ing dalem pira-pira penyakite ati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hiya utai amradil qulub iku hubud dunya demen dunya wal khirsulan loba dunya wal hasadu iku hubud dunya demen dunya wal khirsi la wal khirsulan loba wal hasadulan drengki wa tafakhur lan unggul-unggulan wa tafakhur lan unggul-unggulan. Pun niki ngaten fal insanu la maqama min manamihi faka'annahu intaqala minal maut ilal hayah. Jadi orang itu ketika bangun dari tidurnya maka seolah-olah dia itu pindah atau mengalami perubahan dari mati menuju hidup, dari adam menuju wujud, dari sukun tenang menuju bergerak. Jadi tiang niku nek tangi sangka turu niku enten perpindahan yang sangat menakjubkan, yang sangat ajaib. Ketika tidur dia itu seolah mati. Orang ngerti siapa sinang sandinge, orang ngerti siapa sing ngadu kandahan, ya, duit ora gelem, mereka mati. Nah setelah bangun dia itu hidup, bisa ngerti sekelilingnya siapa, ya, terus ngerti batire, ngerti anake, jadi ngerti bojone. Wa minal adami ilal wujud, dari tidak ada menuju wujud. Jadi wong turun itu seolah-olah itu kan adam, orang apa-apa, tidak ada apa-apa. Nah ketika bangun itu semua wujud, ya, omahe keton, masjide keton, latare keton, pedangane keton, masakane keton. Wa minas sukuni ilal harakat, yang tadinya itu tenang, ketika tidur itu tenang menjadi bisa bergerak. Nah peralihan inilah yang tadinya tidak bisa bergerak menjadi bisa bergerak, yang tadinya mati menjadi hidup, yang tadinya itu tidak ada menjadi wujud. Tidak ada yang bisa, hanyalah
Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ketika akal ini sudah bisa berpikir seperti ini, maka akal ini menjadi padam. Yastaniru binuri hadhil makrifati, ya. Akal ini akan menjadi terang dengan makrifat ini. Makrifat itu apa? Yaitu idraku sifatillahi ta'ala. Jadi menemukan sifat-sifatnya Allah. Sebab Allah itu alladzi khalaqal mauta wal hayata. Allah itu menjadikan mati dan alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafur. Nah ini. Tangi turu kita bisa mikir-mikir seperti itu, ya. Pikiran kita, akal kita itu akan menjadi padam, menjadi terang. Karena apa? Idraku sifatillahi ta'ala, bisa menemukan sifat-sifat Allah, yaitu bisa menghidupkan orang yang telah mati, bisa menggerakkan orang yang tenang, bisa apa itu? Bisa melihat yang tadinya tidak bisa melihat, bisa berpikir yang tadinya tidak bisa berpikir. Yang bisa ini hanyalah Allah. Nah, ini adalah kekuasaan Allah. Ketika kita tahu sifat-sifat Allah yang bisa khalaqal mauta wal hayata, ya, karena Allah itu mempunyai sifat bisa menghidupkan dan bisa mematikan, akhirnya idraku sifatillah, akal kita itu bisa menemukan sifat-sifat Allah, yaitu sifat menghidupkan dan mematikan. Akhirnya akal kita itu akan menjadi terang. Ini yang lebih stangina ban, ya, ketika batik labro, anak bereang, bojone ngamuk, ya, subuhe. Alhamdulillah. Jam itu, Masya Allah, ini harus ada latihan. Tanpa latihan, angel. Tanpa latihan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna aksarul khalqi waqa'u fi amradil qulub. Bismillahirrahmanirrahim. Karena kebanyakan manusia itu terjerumus terhadap penyakit-penyakit hati, yaitu hubud dunya wa hirsu wal hasad wa tafakur. Oke. Seneng banget mari dunya kumantil kanthi. Artine ketika kita urusan dunia lali ibadah, kuwi jenengane hubud dunya. Ora berarti hubud dunya kuwi wong sing gelem nyambut gawe darane hubud dunya itu bukan, tapi orang yang memprioritaskan urusan dunia tapi lali ibadah, itu sing darane hubud. Kita bekerja keras tapi tanpa lalai ngaji, tanpa lalai ibadah, nah, itu bukan hubud. Bismillahirrahmanirrahim. Wal anbiya'u utai biro-biro nabi iku kal atibbai, kaya biro-biro dokter al hadikina kang limbat-limbat, hamalu kang bodo merti-merti sapa anbiya. Ya Allah, umamahum ing biro-biro umate anbiya, ala surungi atas tumandang fi taati ing dalam taat, wal ubudiyati lan sifat mumawuruh, wal ubudiyati lan sifat mumawuruh utawa ngawuruh kepingin awali waktil qiyam, saking kawitane waktu tangi, minan naumi saking turu. Bismillahirrahmanirrahim. Li annahu krono temen sebune suruh iku mimma saking barang selema yang fau kang manfaati opo ma
Ya Allah, manfaati fi izalati hadzal maradi, ing dalam ngilangi ikilah penyakit. Jadi tangi sedurunge salat, sedurunge metune fajar, melakukan ibadah niku adalah sesuatu yang bisa fi izalati hadzal marad, ya, bisa menghilangkan penyakit-penyakit hati. Bismillahirrahmanirrahim. Hakada kaya mengkono-mengkono al-insanu idza syara'a ilaihi. Qala ngendika sapa Asyarbini, Imam Syarbini. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakun lan kecik ono iku awalama kawitane barang yajri kang lumaku apa mak. Ya Allah, lumaku ala qalbika ing atase ati walisani kalan lisaniro apa sing lumaku zikrullah taala. Niki khabar muqaddam ismu kana muakhar. Apa zikrullah taala, zikir Allah taala. Li khabaril Bukhari, krono hadise Imam Bukhari, ana Rasulullah ing temen setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah, yaqidu bundeli sapa asyaiton syaiton ala qafiyati ra'si ahadikum, ing atase gicoke sirahe salah siji ro kabeh. Idwa ing dalem utawi ahad iku nama turu sapa ahad. Ya Allah, salasa muqaddim kelawan telu pira-pira bundelan. Jadi ketika manusia itu tidur, setan kuwi gawe bundelan nang cocok. Bundelane 3 macam. Yaitu mongko sapa setan ala kulli aqidatin ing atase saben-saben bundelan makanaka tepono sapa sira ing panggonanira alaika ing atase sira alailu utawi bengi, lailun utawi bengi boten enten alaika iku ing atase sira lailun utawi bengi tawilun kang dawa. Jadi bundelan sing pertama ya tepuk didok wis ora sangali-ngali kene bae, malam masih panjang aja guguk tangi farqud. Ya Allah, mongko turu sapa sira, wis tenang bae Mas, tenang ya, malam masih panjang, kupingnya ditutupi ora kelumatan. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in istaiqadha mongko lamun tangi sapa ahad zakirullahi taala, hale wong kang eling ing Allah taala, in halat mongko ucul apa maqdatun ya bundelan siji bundelan siji. Jadi ketika tangi bundelan siji niku pun ucul. Fa in tawaddo'a mongko lamun wudu sapa ahadin halat mongko ucul apa maqdatun bundelan siji kang meneh. Fa in sholat mongko lamun salat sapa ahad in halat mongko ucul apa maqdatun bundelan kulluha ya sakabane uqdah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika tangi zikir akan Allah taala, paling boten maca bismillah, alhamdulillah alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Niku bundelan siji niku pun ical. Terus menyat wudu bundelan sing kaping pindho ical. Terus digawa salat fajar, qobliyah subuh napa-napa. Terus ilang bundelan sing kaping 3, bebas dari bundelan. Fa asbaha mongko dadi ya Allah sapa fa asbaha mongko dadi sapa ahad
Jadi iku nasiton terengginas. Jadi iku nasiton terengginas thayyiban nafsi kang bagus atine. Wa illa lan angin ora sholat asbaha mongko dadi sapa ahad. Jadi iku kopisan nafsi napa niku ala utawa jember atine. Aslana hale aras-arasen. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulu utai pangandikane Ki Musnad awala iku khabaru yakun, khabare lafat yakun. Jadi teng dalam kurung niku lafat awala niku dados khabare lafat yakun. Muqaddamun kang den dinginaken. Ya Allah wa zikrullah wa zikrullah. Ya Allah iku ismuha isime yakun. Iku ismuha isume yakun muakhkharun kang den akhirate. Fakul inda dzalika ilahuna wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.